Nyuwun Agung mugi ngayomana marang negara Ngamarta saisinipun. Nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawujengan ndika Kanjeng Koko Prabu Ndorowati rayi para Ngamarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dwaraka Koko Prabu Sri Bathara Kresna niwang sukmana madina wikana sasmintaning sun jagat awasisaning Bathara. Iya Yai. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Raka Indrawati dupi kula tampi timbalanipun paduka Yayi Prabu Ngamarta. Asung pambagenipun Yai sampun kula tampi karya bombong raos sing manah. Namung kepareng kula ngaturaken kosok wangsulipun anampiya pudyastawanipun ing Raka Indrawata Yayi Prabu Ngamarta. Kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecak anggen jengan ndika lenggah Koko Prabu Ndorowati kawula nok nunggih Yayi sampun mboten kirang prayogi pisawanipun Rakanta Ndorowati dinten sakmangke menika wonten Praja Ngamarta Yayi Prabu Darmakusuma. Kresna kakangku aku ngaturake basaku katura. Kresna kakangku aku ngaturake sembahku katura. Kadangipun Kakang Yayi Werkudara. Yo Yayi yen siadi ngaturake sembah kelawan pun Kakang sing gedhe pangapuramu paripaksa pun Kakang ora bisa nampa sembahing Yayi Werkudara. Aja lara atimu Dimas. Sababe apa? Apa pancen aku nandang luput? Apa pancen aku nandang kleru? Ing atase aku lahir batin ngaturake sembah karo Kresna kakangku ora mbok tampa. Werkudara, nggih. Sak jagat iki wis padha priksa siadi kuwi bocah ingkang kau bongol. Mongko dikeparengake ora basa karo sapa wae, ora tata krama marang sapa wae. Lan kabeh wis padha prisa yen to mung siji ingkang sinembah kelawan Yayi Werkudara ya kuwi Sang Ruci Bathara ya Sang Dewa Ruci. Lah kok kadingaren temen siadi ngaturake sembah kelawan pun Kakang mongko sajeking urip siadi kuwi ora tau ngaturake sembah kelawan sapa wae. Ya to yen nganti mengko pun Kakang nampa sembahing siadi ora ana apa-apa. Lah yen nganti ana apa-apa apa ora jeneng nyilakake karo wong tuwa mula yen siadi ngaturake sembah karo pun Kakang ora tak tampa ya mung pangestuning pun Kakang tampanana. Ora sudi. Lho. Kok ora sudi sebabe apa? Kowe ora gelem nambani sembah Kadang Taruna, mongko nggonku ngaturake sembah kanthi tulus lahir batin, malah mbok perceka. Wong tuwa sing ora gelem nambani sembah ing bocah nom, pangestune tak ngeh dayanono apa-apa. Pangestumu ora bakal ndayani apa-apa. Mula pangestumu tak tampa ya apik, ora ya ora apa-apa. Kowe lah dalah jagat Dewa Bathara. Ngono to Dimas? Yo. Mula yen ora gelem nampa sembah Werkudara, aku ora sudi nampa pangestuning Kresna kakangku. Jagat paisaning Bathara wayaptura jagat. Yo. Yayi. Ora ketang rada tida-tida penggaling pun Kakang sembahing Werkudara ndak tampa. Pangestuning pun Kakang tampanana. Wenehna kono kapan-kapan tak jupuhe. Kusik to. Ing atase pangestu kok kapan-kapan bakal mbok jupuk ki karepe siadi piye? Pangestuku ya ora bosok, ora bakal mambu. Nggonmu nampa sembahing Werkudara dadak mbok perceka lan atimu tida-tida ora lahir batin. Mula pangestumu tak tampani ya apik, ora ya ora apa-apa. Jagat Dewa Bathara Werkudara. Peranganing Pandhawa 5 cacahe kuwi lamun pun Kakang sowan ana negara Ngamarta, yen ora gathuk kelawan Dimas Werkudara, penggalih pun Kakang rumangsaku kaya isih gutang. Yo. Pandhawa 5 iki maknabet ana penggaling Yayi Kadang Ndorowati ya mung Dimas Harya Werkudara. Mula Yayi, yen ora gojek lawan Dimas Werkudara, rasaku kok kaya kurang ganep. Sembahing Dimas Werkudara tak tampa pangestunipun Kakang tampanana, tak gegem dadekake jimat. Prayogakno nggono lenggah ning Datru ya Praja Ngamarta. Werkudara ya.
kaya ora kepenak Dimas Werkudara. Koko Prabu, nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu Ndrawati. Arjuna ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Janaka. Kula pendhinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Mugi prayogakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu. Ya, Yayi kaya wis ora kepenak pangtanipun Kakang. Koko Prabu sembah kula kunjuk. Koko Prabu sembah kula katur. Ya kembar ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana nek kula sedewa. Iki kula pun dinggo jimat. Niki kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan Koko Prabu. Koko Prabu saestu andamel kagiat raos ing manahipun ingkang rayi ngamarta. Krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datan pepoyan. Menawi alit utusan gandhek sak kembaran, agengipun utusan Ayaka bilih kelenggan manika paduka badhe kepareng rawuh. Saestu kula dyang raket Arata Manik Obra ing linangsing Jong Banunji kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu. Yayi kula wonten timbalan nuwun sewu persasat tumplak punjen sinundul puyuh manahipun ing Raka Ndrawati. Sasamunipun kula midhanget sabda pangandika paduka ing mekaten menika kala wau namung kewala tata upacara ing kaprajaning mekaten menika kala wau boten satrepipun menawi kapisungssungaken dhateng Raka Indrawaka. Sabab Yayi pangraosipun ing Raka Indrawati pendak-pendak kula sowan dhateng negari Ngamarta tanpa beda kula menika wangsul dhateng negari Indrawati. Mila mangsa kala menawi wonten wekdal ingkang mirunggan para kadang-kadang kula para Pandhawa nedya tetinju dhateng Projeng Ndrawati kaicana jiga kawan pekewu Durgama Sangga Runggi. Ndrawati karang kuwa kados dene Ngamarta jer kekalih menika sampun sinebat loro ing atunggal Yai Prabu Darma Kusuma. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Dene mekaten miyos sing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu wonten ingkang saklajengipun kepareng hamba barana dhateng ingkang rayi menggah menapa ta wigatosipun dene paduka kepareng rawuh wonten ing praja Ngamarta Koko Prabu. Yayi kula wonten timbalan ing adhawuh menapa Yayi Prabu ingkang supe menapa kula ingkang sampun keladuk yuswa saengga boten ngemuti dhateng lamen ingkang sampun kepengker liripun kados pundi dene paduka paring dawuh ing mekaten tigang dinten kepengker kula menika nampi nawala wondene sareng kula suraos tulising nawala menika kala wau ngandhap piyambak wonten tapastanipun paduka Yayi Prabu bilih ingkang Raka Ndrawati rikanggan sak mangke tinimbalan sowan wonten kersa paduka Yayi Prabu Darma Kusuma. Menapa Yayi supe? Yayi, para samangke gandheng Raka sampun kepareng sowan dhateng negari Ngamarta. Wonten suka lilaning penggalih ambabarana dhateng Raka Ndrawati. Menggah menapa ta wigatosipun? Dene paduka Yayi Prabu Ambayungi dhateng sowanipun ing Raka Ndrawati. Tumunten kula aturi paring dawuh Yayi. Ingkang Raka nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka Yayi Prabu Darma Kusuma kadang kula ing Ngamarta Yayi Prabu Puntadewa long rambyang ninggang driya Purwang Candra katawengan sumo ing dias katuritan limut kapiyataning rujit ram remengdri ya ma nawum aku wongeng keku
wenging bang wisesa sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah Wadana Koko Prabu nganti kula supe dhateng lampan ingkang sampun kelampah krana bot repoting kewajiban anggenipun ingkang rayi Pranata mring sagung para kawula negari Ngamarta mila saderengipun ingkang rayi mbabaraken wigatosipun dene kula wantun hambayongi dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu mugi wonten suka liraning penggalih anglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu. Yayi mboten dados menapa malah samangke kaselak lan kumacelu manahipun ing Raka Indrawati tumunten kula ngawuningani wonten menapa dene paduka Yayi Prabu hambayugi dhateng sowanipun ing Raka Indrawati badhe wonten kewajiban menapa ingkang sinampiraken dhateng Raka Indrawata kepareng kula cumadung dawuh Yayi Koko Prabu wonten dawuh marmanipun dinten sakmangke kula ngawontenaken pasewakan pepanggihan kan para kadang estunipun namung badhe kula kanthi ngrembak babakan lelampahan ingkang sampun kula lampahi wonten pundi malih kula badhe pasrah dhateng lelampahan menika kejawi namung paduka Kanjeng Koko Prabu jerem namung paduka minangka dados surya pepajaring manahipun ingkang rayi Ngamarta. Inggih Yayi mugi kepareng dawuh wonten ing wanci anggara kasih ingkang sampun kepengker ingkang rayi Ngamarta nyumpena wonten ingkang kababar madyaning pasumpenan mboten kanthi kanyana-nyana Kyai Semar Badranaya rawuh wonten ing negari Ngamarta wonten kula piyambak mboten mangertos krana mboten paring pangandikan menapa-menapa namung elokipun kuncungipun Kyai Semar hambabar cahya ingkang gumebyar anyunari para Pandhawa dumadakan sasampunipun kula nyumurupi dhateng kawontenan ingkang mekaten menika kala wau tumunten kula guragapan saking nendra Koko Prabu menika dayanipun menapa lan menika werdinipun menapa mugi kepareng ambabarana dhateng ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu Ndarawati wela jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara nuwun sewu Yayi menawi ingkang Raka Indrawati supados ambabaraken werdining pasumpenan ingkang sampun kelampah dening paduka Yayi Prabu kula nuwun sewu mboten ateges kula menika badhe andhuwa dhateng kepareng paduka namung menawi paduka nyuwun priksa babagan werdining pasumpenan kala wau sepinten kalepatanipun ing Raka Indrawati menawi ingkang Raka cubluk ing nalar cingkranging budi krana kula mboten mangertos menapa to ingkang ginebeng saklebeting pasumpenan menika kala wau Yayi Darmaji Kresna kakangku Werkudara piye Pandhawa wingi barate kaya dene kereta lan jaran sing dadi kusire Kresna kakangku monggo Kresna kakangku wis dadi sarta wis sago dadi suwing para kadang Pandhawa mulih ana petenging para Pandhawa Kresna sing bakal madhangake yen ana ruweting para Pandhawa Kresna sing bakal ngudari ruwet ning ora kaya sak gedhagan iki ming perkara impen wae lah kok dadi kowe ora bisa merdekake pasumpenane mbarep kakangku Werkudara piye sing jeneng pujangganing Pandhawa upama pun ngakang ki wujuding Brahmana pun ngakang kuwi mujudake swijining pujangganing para Pandhawa nanging gandeng pun ngakang ki mujudake swijining Nalindra pun ngakang ora duwe kewajiban supaya nglejah pasumpenan ingkang sinandhangan dening Kyai Prabu Darmakusuma apa kurang pinter apa kurang ana penemu upama kepengin nglejah marang pasumpenan ingkang sinandhangan dening Kyai Prabu Darmakusuma apa ora luwih becik yen to munggah ana ing pertapan Saptawarga nyuwun supaya Kanjeng Hyang Wiyasa hamba bararake apa to werdining pasumpenan nanging tumrap pun ngakang ki minangka dadi
pamomonging para Pandhawa dene kewajibanipun Kakang mung ngawat-awati marang tingkah lakuning para Pandhawa ngawat-awati kelawan tindaking Nyai Prabu Darma Kusuma sakadang dadipun Kakang ora duwe kewajiban glejah kelawan impen ingkang sinandhangan dening Nyai Prabu Darma Kusuma. Kresna Kakangku Werkudara piye? yen mung babagan impen tak kira babagan sing sepele. Tur Kresna Kakangku wis sawijining nalindra ingkang limpating budi. Kresna Kakangku sawijining ratu ingkang wasis. Tur dasare titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Apa ora duwe ilmu ingkang kinarya nggambarake pasumpenane barep Kakangku. Mula padhangna pikire barep Kakangku. Apa werdine impen sing sinandhang dening barep Kakangku. Yen Kresna Kakangku bisa paring dawuh ateges bisa madhangake atine para Pandhawa. Jarine kowe saguh madhangake atine para Pandhawa yen to nandhang pepeteng. Kowe saguh ngudari ruwet sing sinandhang dening para Pandhawa. Monggo penggali Kakang barep Kakangku nedheng peteng krana menggali babagan impen. Yen nganti Kresna Kakangku ora iso madhangake penggali barep Kakangku, tegese tetel kewajibanmu minangka dadi suwing para kadang Pandhawa. Tetel kewajibanmu minangka dadi kusiring para Pandhawa. Ora ana gunane Pandhawa semanding karo Kresna Kakangku. Ora ana paedahe Pandhawa tansah caket karo Kresna Kakangku. Yen mung babagan impen bae kok ora sida ora iso merdekake. Werkudara, Iye. sing jeneng wong ora weruh ki aja mbok peksa. Sing jeneng wong ora ngerti ki aja dipeksa. Wong ora ngerti kuwi iku duwe kewajiban ngulir budi, ngasah kadiwasan, mikir supaya iso ngerti. Monggo Kresna Kakangku kuwi titising Sang Hyang Bathara Wisnu, menungsa sing nyalira dewa. Kuwi ming siji ya kuwi Kresna. Jagat iki sing nganggo jejuluk Sri Bathara ya ming Kresna Kakangku. Tegese wis diakoni dening jagat. Yen Kresna Kakangku titising ing dewa, mongko dewa pana ing paningal ngerti sadurunge winarah, ngerti lelakon sing bakal kelakon lan ngerti lelakon sing dheweke ora ngawruhi. Kena ngopo ming perkara impen bae kok kowe ora iso merdekake. Yen ngono ora tulus nggonmu dadi titising Sang Hyang Bathara Wisnu, ora tulus lahir batin nggonmu tansah dadi pamungking para Pandhawa, dadi suwing para kadang Pandhawa. Lan gunane apa ketayalan kowe rawuh ana ing negara Ngamarta? Bareng ditakoni babagan impen tutur ketawur ora ana gunane apa-apa. Jagat Dewa Bathara ya wis. Ya sak gaduking pun Kakang ya Dimas. Ya gage paringa dawuh. Yayi, nuwun sewu. Menawi ngraka kadawan supados merdekaken dhateng pasumran menika kala wau, nuwun sewu. Kelampanipun badhe kados pundi kula mboten mangertos nanging ingkang langkung saged kula aturaken namung babagan anggen paduka sampun nglampahi pasumpenan ingkang wonten gandeng cenengipun kenen Kakang Semar Badranaya. Mbok menawi samangke para Pandhawa badhe wonten lampahan ingkang magepokan kirane Semar Badranaya duka menika awon, duka menika sae, kula mboten saged mesthekaken jernyatanipun kula menika namung titah sewantah ing kedununganipun lali salah apes kelawan mati. Mila babagan awon lan saenipun mangke sumangganipun badhe metang perkawis menika Yayi Darmaji. Sigra yen permana kanca sigra ngrake nawang sesangka Nalindra mbek marwa sing sang Katri Gumulung mangrempak ing wadya Purda kula rek kagiri-giri nanggana magawe gelari wang-wang Tidak madaning Pasewakan Agung nalika semanten sami midhangetaken pangandhanipun Nata ing Ndarawati Dewa Satrinja Dipati Raden Harya Werkudara ndadosaken tintrim madyaning Pasewakan Agung negari Ngamarta. Nadyan Nata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma datan mobah, datan musik nganti kaya Pratima Kencana. Pratima tegese golek Kencana Mas para cayane nganti kaya golek Kencana nglenggahi kanyun minangka wardu. Kanut ucare weganten wardu cara mangeca minangka durung abang, idua durung dasaring pertala kasaru geger njaba. Apa to kang dadi tarunane? Ora ana macang saka orangke Gajah Mendaca Wandilan. Kejawi namung sowanipun
utusan ingkang kadempel nenggih putra Wragiling Kula Semar Badrana ingkang wantun minggah datraya mancat pancane tiakan yo geger kang samya mulinga. Mangro mbaing para kawula iki kanca pihak-pihak ana daya minggir jaluk dalan. Ana daya, ana daya. Mendalon tata trapsilanira ngecemaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe pranta yen ngandika magawe pranta Koko Prabu ndadosaken kagiat raos sing manah
Dereng ngantos purnanggen kula nampi pangandika paduka menika kadidene swanipun Panakawan sareng kula tilingaken Radi Pangling krana busananipun sami murwat menika mboten Pangling rak Bagong jagat Dewa Batur ya jagat Pangestungkara. Lah kok ora kaya sabene Bagong genep tata kramamu kowe nganggo busana kejawen mongko komplit kaya mengkono. Inggih Yayi menika ingkang abdipun Panakawan Bagong. Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu Panakawan. Nona amit pasang kaliman tabe. Tinebena ngila duni dumawaing tawang towang sinuwun. Nyun pangapunten saben-saben kula medal sonten. Awit taun niki kula nembe ngerol. Pendak-pendak disuwuni Bagong medal sonten, Bagong medal sonten. Mongko kula seneng nek kula dal kenjing. Mengkono Bagong. Mekaten inggih. Kok malang kerik lali nggih. Kowe nganggo busana kejawen komplit. Syukur-syukur Bagong yen to isa yasa. Nyilih. Oh nyewa nggih lah niki ra ketara to ikete sesak sinuwun niki sirah kula ukuran 94 kosek kuwi sirah apa gentong kuwi karena nggih gedhe sirahe niku cerdas iya ikete ukuran 26 dadi ming cilik kaya susu emprit ning mboten napa-napa semua niat kula pancen sowan ngersanipun Sinuwun Prabu Darmawangsa Darma Kusuma menika supados sampun ngantos ngisi-sini Bagong menika ya duwe tata krama ora Bagong menika kok dianggep wong sing gleleng, wong sing ndao lan sak piturute. Iya Bagong. Sembah bektos kula kunjuk. Iya tak tampa. Bekti aja dibasake bektos. Nun nggih. Pangestuku Tampanana. Kula pundhes. Ora sak kula pundi ora usah dibasak. Nggih kula pundi enggo jimat paripe dayanana ing kasantosan pugulut. Anu sinuwun. Iya Bagong pangestuku Tampanana. Nun nggih penak nonggonmu lungguh. Sampun boten kirang prayogi. Jagat Dewa Bathara. Inggih jagat. Bagong padha rarja sak praptamu. Pangestunipun Sinuwun Prabu Ndawarawati wilujeng niring Sambikala Prabu Sri Bathara Kresna. Iya. Bukti kula konjuk sinuwun. Iya Bagong tak tampa. Pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Dayanana ing kasantosan paring paitu paduka amawahana indak ing gesang kula po sinuwun. Iya Bagong iya. Prayoga nunggon mulungguh. Sampun boten kirang sekeca. Wah, sapa iki? Gus. Sinunganu Ndara Werkudara ndeng lali aku. Bagong Badararja sapraptamu. Ngatunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula punja nggih, Den. Yo, Bagong. Pangestuku Tampanana. Nun inggih. Yen iketmu sesat sesuk ning nggon aku. Oh, nggih. Mesti padha karo aku. Ukuran sirahmu. Oh nggih, sampean gedhe dhuwur kaya ngaten. Tirahe mesti gedhe. Bangane gulune. Iya. Prayoga nunggon mulungguh. Sampun boten kirang prayogi, Ndara. Panakawan Bagong Badararja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya, Bagong. Nggih. Bagong Badararja. Nggih, wilujeng Ndara kembar. Bekti kula kunjuk. Iya. Pangestuku Tampanana. Iya. Pangestuku Tampanana Bagong. Nun nggih. Prayogakna. Nun nggih. Sanget anggen kawit dadosaken jimat paripe. Mas Bagong wilujeng. Oh, Marsih. Nggih. Selamat wae kowe isih ajeg dadi abdi Ngamarta. Tasih. Syukur. Nomormu ganti kok? Mboten. Kok tak ora tau mlebu. Wal pripun? Kuwi lho sing nang nggon HP lho. WA. Ku nek diwaca wa.
ora tau masuk. Gantos kertu. Yo aku ngabari aku kok nek ana perlu-perlu apa-apa kan iso sambung antaraning kowe karo aku. Nggih, nggih, dipun prayogaken panjenengan ngangge busana Jawa menika dipun sawasake mriki ketok bagus. Ketok laku ganteng semorot cahyanipun. Nggih cangkeme kekamban. Wah, cipok. Ngunake wong lanang kok cangkeme kekamban. Prayogaken Mas Bagong. Heeh, iki aku lagi penting ora sambung rembug. Kowe karo aku ki mengabdi. Nggih, nggih. Engko ndadukani sinuwun Prabu Darma Kusuma. Nggih. Mangke mampir. Suwung apa? Nggih. Engko tak perloke. Dela-dela ya. Nggih. Ponokawan Bagong. Nun. Ana wigati apa Ponokawan dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan. Sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti konjo ndungkap angka kalih sowan kula menika boten saking pikajengan kula piyambak nanging kula dipun sotaken disotke karo sapa dikongkoni lho diutus kula niku diutus kalih Bapak Semar. Saderengipun kula ngaturaken wigatos ing pasewakan Bapak Semar ngaturaken sembah pangabekti katun Ndara Puntadewa. Iya tak tampa bapakmu ngaturke bekti. Matur sembah nuwun. Angka kalih kula ngaturaken bektinipun simbok katur Ndara Puntadewa. Iya Bagong tak tampa. Tiba sepadha-padha gandeng wong tuamu kuwi piyai sepuh. Mekaten semanten niku ugi. Semanten ugi kula nggih ngaturaken sembahipun Kakang Mas Gareng. Iya tak tampa. Nun nggih. Kalih bojone Gareng nggih ngaturke sembah. Iya tak tampa Bagong. Nggih, Petro nggih ngaturke sembah sungkem. Iya Bagong tak tampa. Nun nggih. Kalian bojone Petro nggih ngaturke sembah sungkem. Iya Bagong. Kalih bojo kula nggih ngaturke sembah sungkem kalih RT nggen kula. Niku nggih ngaturke sembah sungkem klebet Pak Duko. Iya Bagong tak tampa. Kamtipnas Pak Karjiyo. Ora iki kok sapa-sapa tok aturke iki. Wis sing jeneng wong dititipi niku nek ora diaturke dosa. Kudu diaturke komplit. Lah iki engko entek-entekke wektu nek tok aturke kabeh wis pokoke ditampa ngono wae. Oh nggih. Lah iki mekaten sinuwun. Mugi ndadosna ing kawuningan. Iya Bagong eneng apa? Kula niku mboten kanthi kanyana-nyana ditimbali arek bapak. Monggo sing adat saben ditimbali niku siji Gareng, loro Petro. Niki Petro kalih Gareng mboten kanggo niku sing ditimbali bapak. Blas ora ana Petro, ora ana Gareng, kula ditimbali bapak. Terus kula sowan ngersaning bapak. Bagong. Dalem, Pak. Nuwun sewu kula nirokke ngendikane bapak nggih. Iya Bagong. Nggih. Mengke ndak dikira kula niku nyatut omongane bapak mengke ndak dosa. Iya Bagong. Sak banjure piye? Ana apa, Pak? Ora ana apa-apa. Kula niki ngenirokke omongane bapak. Oh, lara ngerti kok yo. Wah, wis parah iki. Ngeten. Ana apa, Pak? Ngoten. Ampun semaur. Ora. Ngoten niku. Blegegek gek sadurita. Bagong. Kowe anakku sing ora tau tak kongkon, dina iki tak kongkon. Kongkon teng pundi, Pak? Kula matur ngoten tuh Bapak paring pangandikan. Sowana pepundhenmu Pandhawa. Oh nggih. Merga dina iki aku duwe niat, aku duwe kekarepan ya kuwi pengen mbangun Pura Kencana. Bangun Pura Kencana. Nggih. Tegese bapakmu bakal gawe wewangunan sing endah. Ah, ampun salah tampa. Kula niku waune ya ngertine wah, bapak arep bangun omah. Bapak arep bangun wewangunan sing apik merga jenenge we Pura Kencana. Pura wis ngarani papan, Kencana niku Mas Jamrut Hergeni Mutiara sing ngembane kaya Kencana. Wah, kula wis mbayangke nek omahe bapak niku bakale magrong-magrong. Ha jebolane ya.
jebulane yo ki apa? Jebulna niku bapak ora mbangun papan sing magrong-magrong. Ning bapak niku ngendikane ngaten iki. Aja salah tampa, Bagong. Aku bangun Pura Kencana kuwi ora kok papan sing magrong-magrong dumadi saka emas mutiara jamrut. Hergeni kuwi ora. Pura Kencana ki mung papan sanepa. Pura kuwi papan, Kencana kuwi becik. Sing jeneng lemah sing apik mesti diembake kali ukarane nganggo sarwa mas. Siti mas kuwi lemah sing subur. Mula aku mbangun Pura Kencana kuwi kepengin bangun papan sing apik, sing becik, adoh saka regejegan, adoh saka suker sakit. Ora ana padha regejegan, ora ana padha plirik-plirikan, ora ana wong sing padha sikut-sikutan. Papan kuwi kanggo papan katentreman, papan kerukunan lan papan pesrawungan. Ngaten. Oh, dadi kabeh mau mung sanepa. Mekaten nggih. Iya Bagong sak banjure. Lah terus wigatos kula sowan teng ngene Sinuwun Prabu Darmakusuma napa, Pak? Nah, ngene. Piye Bagong? Kowe tak kongkon sowane Sinuwun Prabu Darmakusuma kuwi supaya nyuwun ngampil syarat srana supaya apa penjangkaku kuwi bakal kelakon. Syarat sranane apa? Jane nggih awrat ning kepripun melih wong sing kongkon Bapak, ayo kepeksa kula matur kan sampean dalem ingkang Sinuwun Prabu Puntadewa. Iya ora dadi ngopo Bagong. Puntadewa ngrumangsani. Bisane kaya ngene merga bapakmu. Bisane mukti ya merga bapakmu. Bapakmu momong Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti celaprang. Mongko Puntadewa sak kandhang durung tau males kabecikane wong tuamu. Mula dina iki dadi srana nggonku bakal males kabecikaning wong tuamu nadyan durung sak traju lan durung sak bobot kelawan keluwihaning wong tuamu Bagong. Matur sembah nuwun. Mara gage matura wigatine apa sarta nyuwun ngampil apa? Apa prabeya? Mboten. Duit? Iya, mboten. Panjenengan mboten prisa nek saniki Semar niku wis kecukupan. Iya, wis cukup menderita. Iya Bagong. Nggih. Niku wis suwe. Iya. Iya aku wis ngerti. Nggih. Ah, sing dibutuhke niku mboten kok perkara bondo pranata cicis. Alon-alon Bagong ora sah kesusun. Nggih. Karang cangkeme kejembaren rene. Ngarmune niku sok ketekuk-tekuk. Iya. Mboten perkara brana picis prabeya. Jamrut. Hergeni menika mboten, nanging pusaka ngamarta tetiga. Isih tenang, durung ana reaksi apa-apa. Pusaka ngamarta tetiga inggih menika setunggal tumbak. Apa ya? Wah lali aku ki. Mau diweling kok nyatet ya ora tak catet bareng tekan kene. Tumbak ngamarta. Nggih. Napa asmane Sinuwun? Tumbak Karawelang. Nah. Tumbak tempe Karawelang. Ora nganggo tempe. Oh iya, Ding. Tumbak Karawelang angka kalih payung mutha. Payung Tunggul Naga. Payung Tunggul Naga angka 3 inggih menika Pustaka Jamil Saipul Jam apa dah? Pustaka Jamus Kelima Sada. Saking bungah kula kaya karang wong lalen niku Pustaka Jamus Kelima Sada. Ketiga menika badhe kula suwun kula boyong wonten ing Karang Kadempel dados syarat srana Bapak ngenipun bangun Pura Kencana. Werkudara. Nggih. Piye Dimas gandeng pusaka kuwi darbe ing Pandhawa 5. Pun Kakang ora bisa nengahi mung Siadi. Apa dene kadangku 5 cacahe ingkang ndak suwun penemuning Siadi. Wenehna. Semar kuwi gedhe. Gedhe labuhe tumraping Pandhawa
lelabuhane Semar yen diteraju karo bobote pusaka telu mau durung ana apa-apane. Wenehno tinimbangane ora mbok wenehke nek Bagong nganti bali ning Karang Kadempel, mengko Semar duka karo Pandhawa. Kudu iso mbok gagas mbarep kakangku yen nganti Pandhawa kelangan Semar. Wah, kaya ngopo lakune Pandhawa? Betul. Leres niku. Nek dipikir Semar niku sikil dinggo sirah-sirah dinggo sikil. Momong Pandhawa niku wis cilik-cilik sampean isih do cilik-cilik kula ngetutke. Nganti sepriki niki sampean wis dadi ratu sampeyan do mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda. Niku kula ya ora tau njaluk undaan bayar. Ora tau protes, ora tau pripun-pripun. Bapak ya nrimo, wis sampeyan cilik nganti saniki wis dewasa, wis sepuh. Omahe bapak kaya ngono nika blas ra ana sing dandani ya ora tau protes. Niku lho nrimane bapak. Iya Bagong menengo dhisik. Oh nggih. Arjuna piye? Kula nderek kersanipun Kakang Mas Jodipati. Mbok menawi pengendhanipun Kakang Mas Jodipati menika leres. Nah. Niku ya cocok. Bagong Dalem menengo dhisik. wah cangkemmu iki kaya omong wae to ya. Nek kula Sedewa, kula ndereke mawon Prabu, kula ndereke mawon. Leres kendhanipun Kakang Mas Werkudara. Menawi ngantos Kaka Prabu menika wel maringaken pusaka tetiga menika kala wau, ajrih kula menawi kogel kagelan manahipun Kyai Semar tumunten nilar dhateng para Pandhawa. Lajeng kados pundi polahipun para Pandhawa? Bagong. Wektu dina iki apa ingin dadi aturing kadang-kadangku kabeh wis sarujuk. Mula yen to kowe mbutuhake pusaka ngamarta telu tumbak para welang payung tunggul naga, pustaka jamus miang jimat kelima sada, mara boyongan marang Karang Kadempel. Jeneng ingsun ora bakal awel sarta ora bakal anggrundel. Panakawan Bagong. Yayi, kula wonten dawuh. Kula nuwun sewu. Sampun ngantos kesesa dhateng menapa sampun dipun ngendikaken dening para kadang-kadang kula sedayanipun, namung perkawis menika sampun ngantos dipun petang gampil. Liripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten. Yayi, nuwun sewu lho. Sepisan Semar menika namung derajatipun Panakawan. Semar menika namung nuwun sewu. Kasaranipun namung batur. Ingkang sepisan radyaneh petangan kula. Lah kowe ngatasé Semar menika namung Panakawan kok duwe niat bakal mbangun pura Kencana. Menika engko sepisan. Kula mboten badhe angias, kula mboten badhe ngembe. Duwen kula mboten badhe angilani dhateng kawontenanipun Kyai Semar. Namung sedaya ingkang badhe katindakan menika kapetanga kanthi nalar ingkang ganep sampun ngantos buntung ing tembe wingkingipun. Inggih to menawi Semar menika lair batos nyuwun ngampil pusaka tetiga. Menika lair batos kinarya syarat sarana mbangun pura Kencana nanging nuwun sewu. Pemanggihipun tiyang gesang wonten ing alam Padang menika wah gingsir. Inggih menawi Semar menika kala wau nuwun sewu wonten manah salebetipun penggalipun Kiler Semar yen to wis jeleh dadi wujuding Panakawan tumunten badhe kepengin mindhak pangkatipun, tumunten badhe kepengin mindhak derajatipun sarana nyuwun ngampil pusaka tetiga ing pengangkah supados sak mangke saged ngembari dhateng pangawaosipun para Pandhawa lan saged mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda tanpa beda kaya dene para Pandhawa. Mila pusaka menika menawi para Pandhawa maringaken kula nuwun sewu, kula ingkang badhe anggondheli Kyai Prabu tasih nganggep ing raka menika pengayomanipun para Pandhawa. Kula nuwun sewu lho, kula ingkang gondheli pusaka tetiga menika Kyai Prabu. Nuwun sewu. Sinuwun Prabu Kresna. Bagong piye? Bareng sampeyan paring pangandikan kaya ngeten niku kok ati kula kaya ora penak. Lho, ora penak perkara apa? Ora kepenak piye? Peranganing Pandhawa 5 cacahe wis paring pangestu, paring palilah kula mboyong pusaka telu. Tumbak kara welang payung tunggul naga, pustaka jamus miang jimat kelima sada. Nuwun sewu. Lah kok dadi sampeyan duwe penemu nek Semar
duwe niat sing ala kepengin dadi piyayi sarana kedurungan pusaka 3. Nuwun sewu. Sampeyan lek ngitung saka ngendi? Hah? Sampeyan lek metung saka ngendi kula tak takon karo sampeyan? Bagong aja ngono, sabar. Sabar apa? Kula nganggo sandangan apik-apik kaya ngene iku niat kula tata krama, niat kula sing apik-apik. Ora kok kepengin nesu ning gandeng sampeyan wis marai emosi. Ya nuwun sewu, ganti kula. Kula arep nganggo sandangan Jawa. Ngene iki nek gentho ora gentho sisan. Sing jeneng sandangan Jawa niku tulus karo kabribadene. Wong nganggo sandangan Jawa niku atine ya budaya. Nek ati kula wis diobak-obak kaya ngene iki sandangan kula seleke, kula wis nganggo sandangan Bagong sak asline ngenten iki. Nek pancen arep mbebedho atine Bagong, ayo, ora masalah. Ada. Nun sewu lho sinuwun kula ngungkurke panjenengan. Ora apa-apa, Bagong. Ngono nggih. Ora sah malang kerik. Ora sah malang kerik. Lha pripun? Wulumu kelek rungkut banget. Kula nggih ngingu tinggi. Ngawur wae. Pripun kula tak takon? Apa Semar ki diniat elek? Nek Semar niku nggadah niat sing elek, niat sing ora prayoga. Bingek-bingek. Bingek-bingek. Biyen Semar niku duwe niat sing elek. Ning napa tau Semar duwe niat sing elek? Semar niku pengen bangun pura Kencana. Pura tegese papan. Kencana niku dumadi saka mutiara. Niku wujudan sing apik, sing becik. Bangun papan sing apik, sing becik teng negara Ngamarta mriki, ngoten. Supaya masyarakate ayem tentrem, rukun, enten apa-apa aja rukun. Ora mung dangdute do jotosang. Terus sing dintoki apa kula tak takon? Ngoten. Mula tontonan niku ya sing aja nganti ana gugah huru-hara. Ngono. Iki ya ngapa iki ngrusuhi? Wayangan kok lagi nesu templeki walang. Monggo walang kayu tak emplok kowe. Ngono. Dadi kowe ora usah macem-macem nek sampean ngarani Semar Artumindak elek karo Sinuhun Prabu Darma Kusuma lan sak Pandhawane niku ategesan Ateges. ateges niku ora pati seneng nek tegesan kula seneng. Adan tegese sampean padha karo ngilani dadane Semar. Sane ngene. Nek sampean ngunekke Semar kaya ngeten niku kula tak bali nang Karang Kadempel. Terus kula tak omong karo Semar, "Mir, aku jane entuk gawe. Ning ana sing ngalang-alangi." Sapa sing ngalang-alangi? Sing ngalang-alangi Prabu Kresna. Kowe dianggep kepengin duwe derajat pangkat kaya wong Pandhawa. Mula kepengin kenggonan pusaka Ngamarta 3. Kresna kok dadi ucape kaya ngono. Tak luruke ning Darawati. Wani wae kowe Bapak? Wani ye. Muni wani tak du saiki kowe. Dene sampean ora wani kok ngelele wong sampeyan dhewe ora. Lho, aku ki ra ngelele. Ngelele wae. Wong ngono ora ngelele. Kowe ngunekke Semar ben kenggonan derajat pangkat kok ora ngelele iki. Dasarmu apa? Aku mung bedhe. Bedhe ning ngarani wonge. Wah, kok saya Werkudara sabar. Iki lagi gayeng nek wae ora. Kowe arep ngejawab apa wae? Kowe arep ngejawab apa? Jane ngeten, ngeten mawon. Berarti sing mepalangi Ratu Ndarawati. Sing mepalangi Prabu Sri Bathara Kresna. Oke, ora masalah. Kula ora wedi karo sampean. Kula ora bakal mundur sejangkah. Ngendikane ning para kiai nek nganti anak iso mbelani karo bapak, niku tegese anak sing junjung karo derajate wong tuwa. Mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Iso nyuwargake wong tuwa kula. Bapak niku kula punjung ingkung gajah saben dina niku ora bakal iso males kabecikane wong tuwa. Sranane men kula kudu iso mbelani karo bapak.
Oke. Sari karep sampean pripun? Aku wis kentekan kata-kata iki. Kalimatku pun telas. Niki anane mung adu otot, tak ladeni adu otot. Adu kekuatan, tak ladeni adu kekuatan. Wis ben luweh. Modar nang kene ya wis ben. Kemropok tenan pikir aku iki. Nek carane kaya ngene lara atiku. Bapak dunekke kaya ngono. Karepe piye? Ayo wangsulan. Aja meneng wae. Wangsulan ngeten iki Bagong. Metu njaba. Ngoten. Gampun. Kula niki rasa dikon metu njaba wis bendera tatoke njaba. Mengke ndak perkarane berat. Ngoten. Rasa to omongi. Ngoten mawon. Kula sampeyan ngendika pripun-pripun? Rupak wani, jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh? Kudus. Setyaki. Siraman nganggo tirtaning kesabaran aja ngono Setyaki. Dimas sing sabar. Kanjengipun. Kula Prabu menika sembahan kula. Nek Kula Prabu dicecamah dening wong kono-kono, kula ora nrimakake sing nyamah upamane sak pepadaning ratu menika pantes ning derajate ngaceplik menika namung batur. Ucape kok ndrewili kaya grojokan ngreweteh kaya bedhe sewu napa pategalan. Nek boten kula sing nandhingi ora bakal rampung-rampung. Oke. Pancen tak jarak. Sampeyan ora krasa sing tak unek-unek Kresna, sing tak lirik-lirik Sencaki. Padake apa? Setyaki sabar. Kanjengipun sinuwun. Lho, aku ora ngopo-ngopo. Kaya ana sing jawel le. Bagong sabar. Sapa ya? Aku ora. Ndara Janaka. Aku ya ora. Kowe sih? mboten. Kowe senengane jual jawel. Anggere kurang jual jawel. Niatipun pripun? Kula wis ngerti kok sampeyan mesti mbelani Ratu Gusti sampeyan. Bagong kowe mau nantang muni piye? Waduh lali. Mau saiki tahu roti. Nek mau kon baleni wis ora iso. Yen bar nantang Koko Prabu, mungsuhe dudu Koko Prabu. Lho, sapa? Mungsuhe Setyaki. Ayo dijajal Bagong karo Setyaki menang sapa? Kowe iso ngalahke Setyaki. Kena adu arep karo Koko Prabu, ning kowe ora iso ngalah Setyaki. Aja takut dosa, bali mung kari jeneng. Ngono yo. Iki serius iya iki. Iki tenan iya iki. Iki ora guyon lho. Nek tantangane wis kaya ngono kuwi tantangan sing tenanan. Ora masalah. Apa dianggap aku wedi karo sampean? Ngendi papane wong ngasut? Lho. Jaidan. Gara-gara kudu ampun guyu. Niki lelucan kula niku kudu nggo penonton, dudu nggo pemain. Sampeyan niku pemain. Pemain kok guyu ayo ora apik. Apa kate? Tak kira nek arep wani jebul ming. Kon ngasut. Ayo wani ya. Tura wani aku. Metu njaba. Oke. Metu njaba kowe. Terima kasih diingatkan. Boleh. Iya, wis rasa kuwatir Sencaki mesti tak tokke njaba. Kowe rasa kuwatir. Ayo nang Ayo, tatutke ora bakal wedi karo kowe balat. Dintrim madyaning Pasewakan negari Ngamarta. Nalika semanten kaperbawan kamurkaning ki ora Bagong miwah Raden Haryo Setyaki. Dadak sakoling mangke kaya ana kaeloaning jagat
mengker ki Lurah Bagong mijil saking pagedhongan pusaka nenggih tumbak para welang payung Tungganaga pustaka Jamus Klimasada tut wuntat tindake ki Lurah Bagong. Senjata cakra ingkang tanpa beda panggraitane kaya menungsa lumrah. Mulat tumbak karo welang payung Tungganaga tut wuntat tindake Lurah Bagong mijil saking kancing glenging nata Ndrawati. Nderekaken lampahing pusaka ketiga. Wow. Tresna sinayeng manglung mintonaken Dewi Kramanira kanggo mitiraning asta kanggo mitiraning asta aneng asta Koko Prabu dumados sing daredah menika inggih krana paduka Kanjeng Koko Prabu. Mila saged mboten saged perkawis menika kedah paduka ingkang anyirep dhateng kamurkanipun Panakawan Bagong. Nokna nistaken dawuh Arjuna wonten dawuh. Ayo nderek pun Kakang aja nganti iki dadi perkara ingkang gedhe. Monggo Koko Prabu kula dherekaken. Ayo Yayi. Bala Pandhawa mbiyaga mulung mangung siring sata kura gambahung kesrugatite merut layut sagung praratu sang Sotama Yayi Ragil ana apa dene banjur mabukuh ana ngarsaning pun Kakang nggih Koko Prabu mugi dados ing kawuningan menapa Koko Prabu boten sumurep kaelokan ingkang dumados wonten negari Ngamarta ana apa Sedewa sajak wigati kaelokan sing endi dene kowe matur ngersaning barep kakangku. Iya Kamas nuwun sewu kula piyambak ugi gumun namung emanipun ingkang sumerep lah kok namung kula piyambak ketitik sak paripurnanipun lampan menika teka boten dipun rembak dening Kanjeng Koko Prabu miwah Kakang Mas Jodipati. Kaelokan apa Dimas? Sareng mengkeripun Bagong kula sumerep wonten ing antariksa wonten cahya 3 cacahipun mongko menika sareng kula taliti jebul cahyanipun pusaka Ngamarta. Inggih menika tumbak kala welang payung Tungganaga miwah pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Nyata pusaka menika cariyosipun benjang dumados duk nalika semanten dumados saking para nalendra ingkang digdaya mila panggraitanipun lan prabéda kados dene titah swantah mbok menawi sami ngleresaken menapa ing dados penjanganipun Lurah Semar ketitik pusaka nalika semanten kumleyang piyambak tot wuntat lampahipun ki Lurah Bagong Koko Prabu. Werkudara. Nggih.
Nadyan pusaka katelune mau wujuding payung sartane tumbak apa dene Nawala ingkang dlancang putih nanging bener ngendikaning Sedewa ingkang duk nalika pusaka mau pancen kedadian saka nalindra ingkang debya Surasekti mula ora aneh yen to panggraitane tan prabeda kaya titah sewantah. Sedewa matur yen to pusaka telu mau banjur ngetutke marang lakuning Bagong. Wah, yen ngono pancen bener niate Semar. Ora kesasapan tumindak sing ora prayoga. Banjur becike piye Dimas? Dina samengko mbarep kakangku ora usah melu perkara ngamarta. Terus pun kakang kudu piye? Tak derake cedhak menyang Karang Kadempel. Mastuti apa kang dadi kersaning Lurah Semar Badranaya? Rai. Ingkang rayi pun ragil matur kula jumurung dhateng kersanipun Kakang Mas Yodipati Koko Prabu. Mengkono Yayi. Inggih. Ya to yen pancen kaya mengkono nekula Sedewa sira ingkang ndak dawuhi supaya mranata marang negara Ngamarta aja nganti geger awit pangamuking Bagong apa dene kadangku Dimas Haryo Setyaki kabeh sirepen mangsa Baranggon kira mbudidaya kula ngestaken dawuh Werkudara. Nggih. Tata-tata budal marang Kadempel. Ya, ayo tak dhereke mbarep kakangku. Sedewa babar pisan budhal kang padha sibo. Jeneng ingsun Arsa kundur ngedaton. Kawula ana ngestaken dawuh Parmadal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dimas Sedewa. Purna gatine maranggilan. Sanadyan kundur kedaton jlok saking dambar kena kinapit gambaran gading kadhiraken sangganing peromban cedhi manggung ketanggung japa paloro ingkang sami ngambil upacaraning keprabon. Kawis-kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naralata katinon saking Mandrawa kaya tansah ngerang penggali sang nata wau.